Wayang ringgit punika salah satunggaling kabudayan adiluhung saking tanah Jawi ingkang ngemu ajaran luhur, piwulang pagesangan lan nilai-nilai kabecikan. Pagelaran wayang tradisional mliginipun wayang ringgit nggadhahi struktur pakem inggih menika urutaning lan paugeran baku wonten ing pagelaran. Pagelaran dipun wiwiti kanthi talu lan bedol kayon. Salajengipun mlebet jejer inggih menika adegan wonten kraton. Kalajengaken perang, pundi-pundi tokoh wiwit padu. Wonten ing gara-gara inggih menika adegan humor saking Punakawan kangge ngandharaken piwulang. Kalajengaken perang ageng minangka perkawis kang utama ingkang becik lan ala sami perang. Perang menika dipun pungkasi mawi kabecikan ingkang mimpang. Adegan pungkasan inggih menika tancep kayon. Gunungan jumeneng wonten ing satengahing kelir pratandha carita sampun paripurna. Wayang ringgit menika boten namung pagelaran seni tradisional mawon, nanging ugi minangka warisan budaya luhur ingkang ngandhut piwulang gesang, ajaran budi pakarti lan sejarah bangsa. Kanthi cariyos Mahabharata lan Ramayana, katrampilan dalang lan iringan gending gamelan, wayang ringgit tansah dados panglipur lan pawiyatan ingkang pinunjul.